Ini bagi gen bawa kepiling. Ya nak yuk. Kepiling bawa ini. Nino nano. Isaku ya mung nina nino kuwi ya. Dandang gulung. Nino nano. Sakniki. Cuk bar godo. Ya Allah kok galak men to panjenengan ki karo aku. Apa ora sayang mbek aku kok galak men Aku lho. iki anu lho. Tak lihat tuwa ning isih galak. Yo. Nino nano. Rukun Islam kang lima niki Wujud meneh ngatokake. Namo bring para sesama aja pada Rukun Islamku Ini bali ngarit iki ketara. Lah pripun? Bali ngarit kok ya. Nggih, ngaret. Iya. Kira wedhuse no. Dalem Wedhuse piro? wedhuse kalih lanang wedok. Di wedhus barang yo terus ke. Dalem Terus ke. napa le ngaret? Kok le ngarit. Lah kok takon le ngaret. Le bawa. Untung bawa mangkat ora kasih bali ora sida bawa itu. Oh, wedhuse wedok tok. Wis ana lanangane. Lah ndi? Sahabate kang angka siji. Kang angka loro salat dene kang Ramadan indak nabasa babat zakat ping 5 ibadah haji Nano. Rukun Islam sampurna. Gong. Ah. Yuk. Oh.